Tanjung. Sri Tanjung. Aku njaluk pamit dina iki ya. Hati-hati aku njaluk pamit. Wis pisan ae. Pisan ae to. Wong ta yo pamit kok ngloroi pengen ye. Boleh Pengen ya, pengen. Model padune pengen. Kene ye. Ora. Wilujeng dalu selamat malam Cak Yuda Bagia. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah. Aku dan Mas Yuda Bagia diketemukan kembali di suasana yang bahagia pada malam hari ini. Luar biasa, suwe ora jamu pisan kembange mawar. Suwe ora ketemu pisan karo Mas Dalang Akbar. Amin. Kembang mawar harum baunya. Ketemu karo Mas Akbar nenggone semada. Luar biasa. Penonton dalu punika ndak umum Mas kathahipun. Bludak nggih. Bludak. Niki sak monten niku wong kabeh. Sak menten niki wong kabeh. Mriki nggih wong kabeh. Tek kabeh niku njaluk sego kabeh. Wah, luar biasa. Sembadani niki mah dalu niku awake dhewe nek didelok saka ngisor modele kaya ning jero akuarium lho. Ngaten nggih, Mas. Lah kene padang terus ngisor peteng. Nggih. Tapi nggih berkah barokah alhamdulillah saged silaturahmi wonten ning SMA Negeri 2 Nganjuk. Nggih, leres. Wonten pantun Mas kagem SMA 2 Nganjuk. Pantun napa Pak Yuda? Ikan hiu, ikan betutu, ikan belida dari Jakarta. Dirgahayu SMK Negeri 2 Nganjuk ke-51 semoga jaya sepanjang masa. SMA Negeri 2 Nganjuk. Hebat. Pantun apa lagi? Ada lagi apa enggak? Telas. Oh, telas. Tapi mriki sing wajib digaris bawahi yang pertama adalah kekompakan dan keguyup kerukunan antara kepala sekolah, staf pengajar, jajaran guru dan murid beserta wali murid semuanya antusias mendukung acara malam hari ini. Ngaten nggih Pak Yuda nggih. Nggih, kepala sekolah mawon hebat panjenengane Bu Samsi. Bu Samsi Pak Samsi. Pak Samsi kok Bu Samsi piye to? Pak Samsi. Jaler napa Kakung napa Putri? Kakung. Lah wong Kakung kok jenenge Samsi? Lho pancen lho nek wong Jawa niku nuwun sewu lho biasane nek dewa niku lanang, gathukane dewa, Dewi, Bathara, Bathari. Lah nek Samsa, Samsi. Lah iya gitu. Berarti wedok. Lho, tetapi nyatane Kakung. Lah kula dereng kenalan nek kono gambare gedhi wedok teng mriku. Urung diganti. Oh, dereng digantos panjenengane Pak Samsi. Sampun ketemu napa dereng? Pak Samsi ta? Nggih. Alah nggih jelas dereng. Oh, dereng. Mau ketemu nggih kula pun ngertos. Mulanipun kula dereng kepanggih Pak Samsi, tapi saya walaupun tidak bertemu secara langsung saya sudah mendengar bahwa beliau itu sosok seorang kepala sekolah yang hebat, sosok seorang kepala sekolah yang berbudi pekerti luhur yang bisa membawa SMK Negeri 2 Nganjuk menjadi SMA Mas. Lagi terus to A. SMA. Nek cepet modelnya kayak K Mas, tapi aslinya SMA. Mike niki lho muni A malah keliru K. SMA Negeri 2 Nganjuk menjadi hebat berprestasi di tingkat nasional bahkan internasional. Amin. Wah, sewenang tenan kula ditanggap mriki. Nggih, Panjenengan lagi seneng ta? Seneng no Mas. Wah, jan hidangane Banyu Mili, wah. Suguhan nggih. Mboten nggih kopi tok. Yo Banyu Mili kok. Lah nggih kan nek Banyu Mili niku kan kopi lah nek suguhan niku lak daharan utawa napa. Alhamdulillah niki wae kula ditawani dahar mengke mawon sak bibaripun limbukan mengke langsung dahar karo panitia Mas sampean ngertos. Heeh napa-napa? Kacang dilebokne kresek, sego lebokne kresek, acar lebokne kresek, kerupuk lebokne kresek. Dadi mengke kula jam 3:30 nek goleki kula. Teng pojokan alun-alun iki lho milehi kacang, jeruk. Dipilah-pilah. Nggih, kula pilih. Dadekke siji kok. Nggih, hebat luar biasa. biasa. Berkah barokah SMA
SMA 2 Nganjuk bukan hanya berkah untuk sekolahnya sendiri, Mas. Nggih. Tapi warga masyarakat sekitar, pecinta budaya wayang kulit ikut terhibur. Dono rasa nyenengki atine masyarakat bukan hanya internal, Nggih. ya, keluarga internal tapi seluruh masyarakat Nganjuk dapat menikmati. Nyenengne sedaya para warga. Iya. Napa mlih warga wonten ing Kabupaten Nganjuk menika warga ingkang budaya seneng dumateng kesenian, remen dumateng wayang kulit. Katitik dalu punika sing mirsani kathah sanget tur ya guyub rukun. Nggih. Teng daerah liya niku kok tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku ceret niku lho mencret. Oh. Saking sereke. Tapi nek Nganjuk mboten. Tapi kok. Nganjuk hebat sami lewenggah danten, sami mirsani danten kados pundi kridane panjenengan nglampahke lelakon nggih menika lakon wayang Dewa Rugi. Dewa Ruci kok rugi lho. Napa ta? Dewa Ruci. Dewa Ruci Bratasena nggayuh ngelmu kasampurnan jegur wonten segara Minangkalbu awit bekti nggenipun kalih gurunipun Begawan Durna jegur wonten ing Samudra Minangkalbu munggah ana ing Gunung Reksamuka goleki kayugong susuing angin. Heeh. Kaya ngerti wayang. Lho pripun to? Kula niki ponakane Pak Panut kok. Weh, Pak Panut Jalang Nganjuk? Mboten tambal ban Kediri mriku lho. Iso Pak Panut mriki kok Iya, iso. iya. Terus. Milanipun niku pralambang utawa pralampita kalau kita mau menggayuh kesempurnaan, kalau kita mau menuju kesuksesan, kita harus tekun belajar, kita harus rajin belajar. Insya Allah kelak lahir dari SMA 2 Negeri Nganjuk tokoh-tokoh yang hebat berprestasi di tingkat nasional bahkan internasional. Amin ya rabbal alamin. Sinau nih. Sinau niku penting, nggih, sinau penting. Wong ya murid mriki niku akademis dan non akademisnya kecekel kabeh kok Pak Yudo. Akademis dan non akademis kecekel danten. Nuwun sewu. Pripun? Panjenengan lak di samping dadi dalang lagi ngasto guru. Ayo guru no. Guru napa sampean? Lho, bahasa Jawa. Rumangsaku lak guru mutan. Guru kan. Ya Guru. bahasa Jawa dong. Cocok Guru dengan bahasa Jawa cocok dengan profesi panjenengan sebagai seorang dalang ngudal piwulan guru digugulan ditiru. Guru ke ora mau ngomong Nggih. bukan hanya maido hasanah, Betul. ning iso dadi uswatun hasanah, contoh suri tauladan yang baik bagi murid putra siswa dan siswinya. wah cocok kalau kalian panjenengan. Berarti panjenengan sebagai seorang guru, sebagai seorang dalang membawa visi dan misi ke depan untuk kebaikan. Ayo no, Guru bahasa Jawa, bahasa Jawa no. isa bahasa Jawa. Ayo tak pangan no. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa tak pangan Mas lho piye wong kuwi iki yo bendina aku ben bengi ngedep kelir, ben bengi ngadep debok. Bahasa Jawa tak Matematika. pangan. Alah matematika wit SD nganti SMA wis pangan aku, Pak. Sampean pangan. Matematika tak pangan. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia tak pangan. IPA, IPA ilmu pengetahuan alam tak pangan. IPS. IPS ilmu pengetahuan sosial tak pangan. Ojo to IPA IPS IP ku dhewe tak pangan. Hehehe. Bocah kok iso. Ngene iki lho sing diarani gugu ora kena digugu lan ditiru ki. Maksude tak pangan kok apa tak pangan omongane sing becik tak pangan pituture sing becik mergo IP ku luwih tuwa ngono. Oh, tak kira lak dipangan apane. Tiwas pikiranku ki ning ndi kula niki wong sensitif masalahe. Sensitif. Boten. Konotasinya harus positif mergo iki manggone ning sekolahan. Piye balik aku Guru bahasa Jawa. Siji niku basa kramane napa? ayo genah to siji niku setunggal. Bar setunggal, Bar setunggal niku kalih Pak Yudo. bar kalih, Bar kalih niku ning pundi-pundi 3. bar tiga. Bar 3 menika sekawan. Alah Bar ngono. sekawan menika Aduh, gangsal. alah. Bar gangsal niku 6. Ngono kok jare guru basa Jawa. Guru bahasa Jawa lho. Oh, basa ora iso kok. Wali kelas lho. Siji napa? Ayo setunggal. Bar setunggal. kalih. Bar kalih. Bar kalih kemundi-mundi 3. Bar tiga. Bar 3 niku sekawan. Gangsal. Aduh, Bar aduh, gangsal 6. aduh, ngono kok jare iso. Lho, Ora iso sampean berarti. saiki sampean iso. Saged. Siji, Siji, setunggal. Bar setunggal. bar setunggal, Kalih. bar kalih, Tiga. bar 3. Rendeng. Ora paham sampean ki. Wah, Bar wah. 3. Rendeng, Mas. Ora enek kok bar 3 ki engko sasine apa? Sasi sekawan ngono kan. Rendeng, Mas. Iki gak angka iki to.
Lho sapa sing teko angka? Aku teko bar 3 niku lho napa? Kok bisa bar 3 iso rendeng? Lah sampean takone nggih to Bu bar 3 rendeng nggih. Lah iki lho ngiwangi aku kabeh kita sogok nyeket ki meng. Sik ta aku guru bengi kok malah goblok ngono to. Lah sampean kurang wawasan kebangsaane wacananya kurang luas kok Berarti iso. literasiku kurang banyak. Literasi sampean kurang banyak. Oh sampean nuwun sewu. Iya. Bapak turu nggih ta? Bapak turu terus molet. Pripun? Apa ki dikeramakne, Nggih, dibasa basa Jawa. Bapak tangi turu terus molet. Bapak tangi iki wungu. Eot. Malah iki basane apa ya? Aduh, Basa kramane. ora ngerti basa kramane molet ora paham kok dadi guru bahasa Jawa. Eot malah jeneng dagelan ya. Sing gawani munggah niku. Bisa apa ora sampean? Ora enek. Lah aku iso kok nyatane. Bapak tangi turu terus molet. Basa kramane apa Pak Yudo? Bapak wungu sare Heeh. terus molet lajeng nguntir sarira. Molet kuwi nguntir. Nguntir sarira. Oh, lagi eruh ki lah aku. Ora paham napa mulai bahasa Indonesia jangan tanya dong sama aku. Loh, Ini bahasa Pak, Indonesia itu bahasa nasional. bahasa nasional, bahasa persatuan gunakanlah dengan baik dan benar. Ini tadi kamu nggak tahu sih, aku dari rumahnya datang tua. Apa kuwi datang tua ki? Moro tua lho piye to iki? Datang tua kok moro tua ki lho? Datang apa? Moro Tua. tua, Datang tua. moro tua. Kok ngeyel sampean? Iya. Sik, aku nek basa Jawa takoni kalah ilmu, mergo Oke. kalah pengalaman. Nek bahasa Silakan. Indonesia boleh diadu jajal. Sampeyan arep bedheki apa tentang bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Nuwun sewu ya. Bahasa Indonesiane iwak, Ikan. blumbang, Blumbang ki kali. kolam. Kolam. Ikan kolam. Blumbang iwake akeh. Kolam ikannya banyak. Ora dientekno banyak iwake. Disasari banyak entekno iwake. Piye to sampean iki? Sik baleni. Kok Oke. ndak enak tembungmu. Nggih. Kolam apa blumbang, Blumbang adalah kolam. iwak Iwak adalah ikan. akeh, Akeh adalah banyak. blumbang iwake akeh. Kolam ikannya banyak. Lho, perantek ikane disasari banyak. Banyak. Lah ya banyak apa? Banyak akeh lho. Banyak ini ngak Mas, ngak. Oh banyak oh akeh ki lho. Tak bedheki neh. Oke, Awale ning ngono. silakan. Saiki Apa? blumbang. Kolam, Saiki iwak. ikan, Saiki umpama kata-katane kaya sampean mau. Iya. Blumbang iwake akeh. kolam ikannya tidak sedikit. Mas. Ngono bahasa Indonesia ngerti. Aduh, kolam ikannya tidak sedikit, Mas. Kuwi upama aku mulang ya to, cara mulang basa Jawa, mulang bahasa Indonesia. Upama kabeh kalimatmu iki contone mau bar 3 apa rendeng, terus iki mau kolam ikannya tidak sedikit. Gua mau tak ulang ning murid-muridku sesuk aku dipecat karo kepala sekolahku aku. Lah, ini kan fakta, ini kan juga termasuk bahasa. Piye kok iso? Lah nek saiki jajal, pacarku lemu. Pacarku lemu. Eh. Diapake? Bahasa Indonesia. Pacarku gendut. Weh, pacarku ayu, Pacarku cantik. pacarku dhuwur. Pacarku tinggi. Kok betah kowe kok pacaran karo tinggi? Kuwi ning bokong ora teng celekit ngono to, Mas? Mas. Hah? Neng bokong ora teng celewekit ngono pacaran karo tinggi. Kowe aja malik omongan, jangan mempermalukanku di depan hadapan masyarakat umum. Saya tidak mempermalukan penjenengan di hadapan umum. Kita berbicara masalah fakta dan realita. Sampean iso gelar, Iso gulung, iso buka, iso nutup. ada pertanyaan, Ada jawaban. kebo sapi sing digugu, Keluane no, Mas. nek menungso. Entute Omongane. Lah nggih. Sampai Omongan karo ayon pret ngono ora. Saiki tak bedheki. Nggih, oke. Upama bahasa Indonesia, di bahasa Siap, Indonesia kan oke, ya. oke. Di bahasa Indonesia kan. Boleh. Saiki, pacarku ayu, Pacarku cantik, pacarku lemu. pacarku gemuk, Nah, saiki nek pacarku dhuwur, pacarku tidak pendek. Ya kan? Beda loh Mas, tinggi karo tidak pendek beda. nek pacarku tinggi piye? Yo gatel kabeh sampean teng celowekit ngene.
Wah, enggak pengalaman sih sampean. Makanya kita itu harus dengan kaya dengan pengalaman. Betul. Aja lumuh ngang sukawruh, aja sungkan golek pengalaman. Di situ bumiku pijak, di situ langitku junjung, maka tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Orang tolabul ilmi itu hukumnya wajib mulai kita dari lahir sampai di liang lahat. Ya. Selalu kita harus ngudi ilmu. Betul. Niku yang harus kita niki nuwun sewu lho Mas. Pripun? Kula mriki mboten piyambak. Oh, tidak sendiri. Nggih. Heeh. Wonten terus niku ngaku-ngaku sedulur kembar panjenengan. Oh, saudara kembarku. Nggih bener. Kula nggih nembe ngertos niki wong jarene nek Pak Barok niku putrane kak namung 3. Pak Barok iki bapakku. Sing Nggih. digedhake Pak Barok bapakku. Enek Mas Badar, Mas enek Badar, Mas Fajar. Mas Fajar kalih Mas Akbar. Akbar. Heeh. Lah niku kok jare asline napa menika Akbar mbiyen kembar. Lah niki kembarane nderek wonten mriki nggih macak kados sampean ngoten niku. Namanya siapa? Lho duka, tangkel piyambak wong aku ya lagi kenalan lagi kok. Oh, saudara kembar Akbar. Nggih, badhe kepanggih wonten mriki napa angsal? Angsal sik. Dipun keparekaken. Pak Barok karo ibuku ora tau cerita nek aku duwe dulur neh ya. Mbok menawa damel surprise nek wis grep umur 20 tahun lagi ditemokne ngoten bali. Iya. Lah dipanggil ke sini. Diaturi minggah panggung nggih. Disepoti Ayo mangko ketoprakane ya, kembarane. ketoprakane ya. Tuk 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 tuk. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas sampean Sik to. sampean niku kok kaya kena musibah ngono to Jare kembarane dalang Akbar. lah kok sing munggah blek kok moncrot. Wong kuwi mbok ya aja nyawang kanthi netra sesisih ya Mas ya. Iya, Wong karo saudara lho. karo dulur lho. Nyuwun sewu, aku ora duwe dulur kaya Cucu Dawet ini. Sampean aja selak lho. Sampean ngelokne kula padha karo ngelokne awake sampean dhewe. Kok iso padha karo kelone sampean? Kembare. Kembare. Kok iso kembar? Lah dipun tes NAD napa pripun? Tes NAD. Kuwi lho sing DNA. DNA. Oh ya DNA. Nyuwun sewu lho Mas, nyuwun sewu. Nggih. Kaya aku nganggo beskap, yo Niki nggih ndamel beskat. beskapku press Kurang body apa? jare Press yo body. oke. Jare niki nggih oke. Wedaan aku rembet-rembet, Pak Yudo wedaan rembet-rembet. Rembet-rembet. Lah ki wedak malah kelawu ngene lho. Lho. Sampean nyawang ngene klawu iki wedak larang e. Wedak larang apa wedake? Wedak sponsor TV. Sponsor TV-ne. Loh, wedak pon. Pons wajah hitam jadi Wajah hitam menjadi putih. lah kok ki ora putih. Iki kliwon. Alah. Modal Ora kok kliwon. Niki kembaran sampean lho, delok. Pasuryane lho, mripate padha, Padha. irunge padha, lambene nggih padha. Padha. Mripate jeneng demek-demek. Iya kok. Masa padha Lah padha lho, mripate padha. Irunge ya padha. Kembaran Akbar mbok muk-muk. Jenenge sapa? Ada pepatah mengatakan Tak kenal maka tak seng. Wong karo saudara kembar kok lali. Siapakah nama Anda? Pak Barok niku lak gadah putra siji panjenengan Mas Badar, Mas Badar. terus Mas Fajar, Mas Fajar. Mas Akbar. Ya. Lah niki Mas Modar. Darmo. Oh Darmo ding. Darmo. Darmo. Modar. Walik nuwun sewu nggih Mas nggih. Nuwun sewu. Sik, tak takoni neh. Sampean aja peh dadi dalang muda, penggemare akeh, fane akeh. Iki ora kalah karo Lah sampean. iki dalang. Lah nek awakmu lho, fanmu apa paling Agni. Oh, apa terus? Agni lover. Agni lover. Terus. Lah, panmu apa? Barniken lover. Panmu apa? Fanku Monpar lover. Monpar iki apa? Loh, Mondol Parsinem lover. Ya. Bupar piye? Jare nek mondol parsinem. Niki jenengan kudu klarifikasi. Niki Fan-fanmu aku ya akeh ora to, fan. terbentuke fane lho. Kuwi akeh. Monggo Bupar Sinem niku sinden pojok dhewe. Monggo Iki Bupar. lho, iki sing gandenganmu iki to sing viral ki karo iki to. Yo karo iki. Oh, gawe video klip. Video klip. Aku gandeng iki lho wis suwi. Wis enek pirang tahun to, Mas? Enek 15 tahun lho. Sampai duwe anak siji. Heeh. Tapi renek ndase. Alah. Mbok disilehno ndase sapa ngono sih. Nyun sewu, seniman-seniman sekarang nek berkarya nak gawe lagu. Nggih. Judule apik-apik. Apik-apik. Nek jenengan apa yo gawe lagu video klip karo Bupar Sinem? Lah, aja meneh ngomong gawe video klip. Heeh.
Oh, gawe video opo ae? Ayo kene sekolah wapok. Ayo. Aku tak empet-empet wis sore ora Darmodar. Darmo. Darmono. Aja ngisin-ngisin aku to. Ya iya iki lho. Pancen awake dhewe wis kulino isin. Kok kulino isin piye to tegese awakmu kan ya kaya Mas Akbar wong iso hebat berprestasi. Iki perlu klarifikasi. Klarifikasi. Nggih, pripun? Klarifikasi nek Pak Barok iki putrane pinunjul kabeh nyuwun sewu ora kok ngegul-gulne nggih. Lho pripun sampean? Mas Badar sakniki dados dosen Dosen? Surakarta. Dosen pamerne. Mas Fajar menika desain. Itu desain DKV, desain komunikasi visual. Wah, tukang gawe to, tukang gawe to. Tukang gawe. Lah kok pamerne. Sampean. Lu ngerti dhewe to masyarakat Nganjuk dalang. Guru. Lah niki napa profesinya napa? Lho. Sampeyan karo Raro. tambal ben. Muni tambal ban disetrum Tambal ban. Kok tambal ban? Lho, harus lengkap, ora kok kudu kabeh dadi dalang. Kabeh dadi dosen, kabeh dadi dalang. Lah. Nek numpak mobil pas bocor, nek kene iki sing nambal, Sing nambah sapa? Aku bagianku. sombong peh dadi guru. Aja dadi dalang aja sombong kowe. Awak dhewe iki saudara kembar ya. Iki saudara kembar. Jejer tondol wajah kan muirit tenan Dol. Delok to. Heeh, ngetrono. Cara kon milih kelas penonton cara kon milih. Omong kon Dol, cara kon milih antarane Akbar karo Mondol, milih ndi jajal Dal? Ayo, ganteng ndi jajal? masyarakat umum. Para penonton masyarakat umum pilih 2 di antara 1. Weh, edan. 1 di antara 2. Nah, pilih Mondol atau pilih Akbar? Oh kono Akbar iki. Sing kono lha Ya, sing kono. niku kena untu iki lho. Lho ya ta wis mirip kena untu. Aku Kono ning kono to, Akbar. Sing kono, Oh, sing boloku kono. ning kono berarti. Bolomu ning kono, Biasa boloku ning kono. Milih Mas aku Akbar sing apa sebelah Mondol? kono, pilih Mondol apa pilih Akbar? Loh, Akbar no. lah iya pilih Akbar. Lho, kowe piye? Jare milih kowe. Sing milih kowe sapa? Sing ngomong milih aku sapa? Akbar ya. Kowe iki wong kuwi aja sok ngaku-ngaku. Kowe iki jare putrane Pak Barok, jare kembarane karo Mas Akbar. Paling tidak kan awakmu duwe keahlian. Tunjukkan keahlianmu di sini dong. Nembang apa piye? Aku ora pengen dadi dalang kaya Mas Akbar. Ora pengen dadi dosen kaya Mas Badar. Badar. Aku pengen dadi awakku dhewe sebagai seniman. Weh, edan iki. Jadi jati diri sendiri. Iya ya. Kok kaya jamur paku tur Mas ndasmu ya. Kok uyak ngono to? Ya apa to ki jane? Sik to. Heeh. Ndasku iki kaya sumur kompak. Apa kelebihannya apa? Loh, iki dicopot ngene lho ben ra. Lah, hintalke. Nggih, wong kok iso asline Mas Akbar umpama gelem cukur gundul ya persis kowe lho. Persis. Nggih. Pokoke jambe sinigar wis. Jambe sinigar. Wis kene apa kelebihanmu jajal? Iki lho mumpung disiapi sinden sakmene iki lho kowe milih sing ndi? Milih sing ndi? Tetep milih sing Aja ta. Sing iki ae lho daerah kene. nek sing karo Mbak Bir kita. oh bir temu lawak. Ngawur. Bir kita. Diaturi jumeneng mboten ngono. Diaturi jumeneng mboten apa-apa. Monggo diaturi jumeneng. Ayo sepotone to sing gumyak to. Yo, gumyak. Oke, seniman kok. Jangka anu. Wong nek nganggo beskap jangkep, nganggo apa kuwi jenenge jarik biok ki paling ora ya blangkon dinggo kok Diko. iso. Oh, blangkon diko. Ngono kuwi memalukan saudara kembar. Heeh. Lah ngono kan Nah, ganteng. ganteng. Bagus. Piye Mas Mandel wah? Mundak Apik piye ya? awakmu? Aku mesti nganggo ngene iki iso ketok gagah to. Saya bagus sama sampean. Bagus. Enak to blangane Bagus. enak. Enak. Ngapa Ora sampean? arek kriap-kriap model kaya wong kerminen. Nangis sih nyapa? Ngempet. Ngempet apa? Lah blangkonku panas. Kok iso? Kok iso panas piye to? Krek ambune dikai presker. Enggak boleh begitu sama saudara kembar. Nyantet Aku ki peduli karo kamu, biar kamu tidak masuk angin. Sekiranya biar enggak masuk angin. Oh, ben ndase ra masuk angin. Oh, ya tinggon. Wale. Wale.
Mak Yuda disapa Pak Yuda? Nggih, nuwun pangapunten. Anu kula tak Nggih. wawan pangandikan. Nuwun sewu. Nggih. Paring asma, Mbak. Nggih, nderek pitepangan Pak Yuda. Nggih. Kula Birgita Ayu. Birgita Ayu. Nggih. Nggih, Saking nggih, nggih. Kediri Jawa Dol. Kok ngenyek to wit Kok ngono to? Kok ngono to, Pak? Ngono ya padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita. Lah, ini instansi pendidikan. Ini di sekolahan. Akademisi, orang harus berpikir cerdas, sumber daya manusia harus mendukung. Betul. Kowe nyontok Juwane wong ning gurine iki mbok ya sing sopan maju man. Pripun Mas Yuda kabare? Duki jam pinten? Lah, ngono. Ya lah. kok Lah. iso Kok iso ngono ngono lho. lho, Ya isih malah ora sopan. ora sopan. Iki Mbak Birgita, kae Ki Akbar, aku Ki Yuda, lah iki kirik. Apa? Kintel kok. Sik tak copot sik panas sik. Kok panas tenan? Masa panas? Kurang akeh, Mas. Coba tibok iki kabeh ya. Karo saudara kembar Ya ya. jangan tunjukkan kelebihanmu mumpung ini Kelebihanmu ada apa? sinden-sinden Mbak Birgita. Sinden-sinden. Awakmu ndalang. Iya. Aku saiki dadi seniman ketoprak no. Oh, ngono. Edan. Nek kene ludruk wis enek. Ludruk Iya. aja. Saiki aku ganti ketoprak. Ketoprak lakone apa contone upamane? Paling ora nek niki lakon golek lakon sing lakon apa kuwi jenenge niki dadi Sri Tanjung, awakmu dadi Patih Sida Peksa. Cocok kalian dedek lan piadeke sing gagah perkosa gedhe dhuwur otot kawat balung tok. Iki Balung wesi. Lah ya Sri wis. Tanjung karo Sidom. Sida Terpaksa. Peksa. Nggih sing dadi Darma. Ya Ya coba. cepet terus. Kowe arep pamit golek tumbale praja. Saka kono no, saka kono. Tanjung, Tanjung. Tanjung. Cai Sri Tanjung. Iya toh. Iki nyapet kok iso Kowe ngono. gak Bocor. gak ngerti etika panggung tadi Ora kan panggung iki ketoke ngambung ning ora ngambung. Ora dikenekne. Ora dikenekne. Lah iya, dikenekne yo ora apa-apa. Lah nyapa sebabe? Kesempatan yo ning kene tok. Oh, bojo kok ya. Bojo. Oh iya, Silakan, silakan. Cai Sri Tanjung. Alah alah. Wes wes. Modelnya kayak dirembeti tekek. Ayo Jajal, ayo. Ayo. Cai Sri Tanjung. Non linggih Kang Mas. Iya. Dina iki aku nampa dawuh sangka Prabu Sila Hadikrama Iya. supaya ngupadi tumbaling praja Mas Telunggulung Gumala Pitunggul. Emas telung pelengkung, gumbala telung gulung. Sida peksana aku apa kowe? Kowe. Lah kok marai? Iya. Model. Marai ya Kok dalam. iso noprak. Ora iso kok. Noprake ya aku. Iya, iya, Mas. Aku yang bener nih. Ngapa? Cangkem-cangkemku dhewe. Ya wes terusno. Apik. Yo. Nyilih cangkemku ye. Lah. Yo, Nah, apa cangkem disilih-silih nih. Yo lanjut. Cai Sri Tanjung. Non linggih Kang Mas. Mula dina iki sliramu bakal tak tinggal ngayahi wajib dawuh saka Prabu Sila Hadikrama supaya aku golek tumbaling praja. Mula kowe ati-ati ana ing sakjeroning omah. Jaga nang omah. Aku arep golek Mas telung plengkung gumbala pitunggulung. Gumbala telung gelung. Ora marai neh. Aku apa kowe sudah peksane? Sampeyan Mas, jenengan. Kok panggah marai kaya pinter-pinter dhewe. Saudara kembar jalang saling menjatuhkan. Saudara kembar. Lih, Sri Sri Tanjung. Tanjung. Sri Tanjung. Nah, Aku njaluk pamit dina iki ya. Hati-hati aku njaluk pamit. non nih. Wes. Pisan ae. Sana itu. Wong ora yo pamit kok ngloroi pengen ye. Golek Pengen ya, pengen wonge pengen. model padune pengen. Kene ye. Ora dalang yo. Pamit. Model lirak. Aku bakal, ayo, Jang. Aku bakal ngupadi tumbaling praja. Emas telung pelengkung gumbala. Marai neh. Iya. Maaf ya. Kowe iki nek dadi dalang dari dalang ae. Iya. Rasah dadi pemain ketoprak. Iya, main. Ya ngono apa piye? Iya.
Yo, nang pamit. Mit yo. Aku pamit. Tulung. Wah, edan. Keduren iki lho, keduren. Keduren. Wah, gagae. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu wong ayu. Ngapunten Gusti Prabu. Kula mboten tresna kalian panjenengan. Kula sampun gadah garwa Gusti Prabu. Aku ora bakal selak ing janji. Saben dina mung lam-lamen katon-katonen marang sliramu. Turu ora jenak, mangan ora kepenak. Ya mung katon-katonen wewayanganmu wong ayu. Mula kang saka kuwi ora sah dadak kesuwen. Aku tresna karo kowe bakal tak pundhut garwa ndak sengkake ngaluhur minangka dadi garwa Prameswari. Lah ya gelem to wong ayu. Ngapunten Gusti Prabu. Kula sampun gadah garwa Gusti Prabu. Aku cara alus bisa, ning cara kasar, cara ruda paripeksa aku luwih dening bisa. Kowe manut dadi bojoku ya wong ayu. Mboten Gusti Prabu. Gelem dadi bojoku ya wong ayu. Gelem dadi bojoku ya. Sri Tanjung. Gusti Prabu. Wah, bojone sampean kurang ajar, Mas. Aku arep diperkosa. Ora fitnah kuwi. Fitnah Kakang Mas. Ora, fitnah. nuwun niki ngeten Kakang Patih. Niki wau kula diuber-uber kalih garwane panjenengan, terus panjenengan mboten teng griya, kula diampirne wong wedok cap apa kowe kuwi. Ora ngaku Saestu mekaten. Iya ngoten. Mboten, Kang Pun Mas. niki mangsa borong panjenengan badhe sampean kapak niki kula tak badhe kundur hangedaton. Ngomong-ngomong. Ini manggaken. Nggih. No mesu iku meni mangani kabel. Kaya mangkono patrapmu dadi garwane Patih Sida Peksa. Kurang dhuwur pangkatku dadi garwane Patih. Kowe ijik arep tindak sedeng karo Gusti Prabu Silahati Krama. Mboten Kang Mas saestu. Kurang apa aku? Mboten Kang Mas saestu mboten. Kurang elek piye aku? Kurang bagus. Kurang Kurang bagus piye aku? Kurang belajar wis suwen. Mboten Kang Mas Kurang saestu, sugih. Kang Mas. Tanjung wonten tumindak Aku sedheng, ora Kang Mas. sudi yen duwe bojo tumindake kaya ngono. Mboten Kang. Isen aku dadi patih. Mula akonono yen kowe tumindak sedeng karo Prabu Silahati Krama. Mboten Kang Mas. Mboten Kang Mas. Ngajar kala. Hau. Weh, terampil deh. Modele kaya kethek diuncali gedang lho. Ora, sorry, bro. Sorry. Ngaku wae. Mboten Kang Mas saestu Kang Mas Tanjung mboten tumindak sedheng Kang Mas. Apa panjalukmu unekno saiki sadurunge kowe tekan ing pati? Saestu Kang Mas panjenengan kok mboten percaya Mas. Kowe ora gelem aku tak petani dina iki kowe. Mboten Kang Mas. Saestu. Sik. Kok iso mbok pateni lho? Heh, wong ki mengurung ucap engko nek aku mati getihku mambu wangi, urung muni. Wong kene kliru kok panggah digameli. Ayo ngomong kok diwarai. Diwarai Ayo ngomong kok marahi ngono. Kliru ndek kok iso. Wong iki ngomong sik getih wangi. Getih mambu wangi ngono terus lagi mbok pateni. Wong kleru dinut. Sing kleru ndek yo nyalahne kancane. Mbak sampeyan ngomong. Tanjung. Ngak Kowe arep meling apa sadurunge tekaning pati? Kang Mas terdet. Yen panjenengan boten percaya kalian Tanjung. Kula ingkos panjenengan Kang Mas. Kowe iki lho malah nangis.
Apa tutuk oleh mono? Nanging yen Tanjung tumindak sedeng ludira kula anggondo bajeng Kang Mas. Nanging yen ludira kula anggondo arum Tanjung boten tumindak sedeng Kang Mas. Dadi Saestu yen kula setya to kaliyan getih Tanjung. mungko ambune banger to batin ateges kowe tumindak sedeng. Kosok baline yen getihmu ambune wangi ateges kowe ora tumindak sedeng. Buktekno dina iki lho. Hati-hati tepekaning batin dina iki kowe. Kowe minangka dadi emban kon Lanang iki, Dik. Lanang kok emban to? Gusti putrimu tumindak kaya ngono ora mbok elingno. Lho. Lah nyapa iki nyatane ora kleru kok? Lho, dielingno kuwi tumindak sedeng karo Gusti Prabu. Kan Yen urung ngono- karuan nek tumindak sedeng. Lho, buktine Gusti Prabu nek kowe ora patut urip dene tak pateni. Aduh, pati aku. Kowe njaluk mati pisan. Sopo sing njaluk mati wong aku wong ndelok e. Aku lho ora dapuk apa-apa, aku mek ndelok. Delok nang kene. Apa ora oleh? Lho, ambune wangi. Piye? Niki kewalik. Niki kewalik. Si Tanjung. Jadi kan kok mikir. Walik. Mikir kuwi Mikir balik lho. Pusaka mbunggo mik lho. Jebul getihmu ambune arum. Ateges kowe ora tumindak sedeng. Yen ngono aku sing kliru si Tanjung, si Tanjung. Kurang ajar. Nyapa? Iso ngentut matus. Wong wis mati kok iso. Ora. Wis mati. Besok ana rejaning jaman bakal tak jenakne lo ceret. Lho Banyuwangi. Aduh, Banyuwangi. Banyuwangi sing paksa sak Tanjung. Iki ning Nganjuk apa ning Banyuwangi? Neng Nganjuk. Nganjuk enek desa lo ceret ora? Kecamatan enek. Kecamatan. Lah iya, lo ceret. Lah hubungane apa? Yo gak enek. Ya, karo maca layang ya, Nggih. yen pamundutan kathah Pak Yudo, Pak Mondo. Siap, Mas Akbar. Niki kula waose saking undangan SMA 2. Menika wonten pepunden kula, nggih ta? Bapak Sunaryo nyuwun menika podang kuning Pak Yudo. Wah, Nggih, Pak cacak. Mondo. Cacak. Atur panjenenganipun Bapak Kepala Sekolah Semadang Nganjuk, Bapak Nurbiantoro Ketua Komite, Kang Sarto para Dwija SMA Negeri 2 Nganjuk. Niki wonten panyunan podang kuning saking Bapak Sunaryo kedah dipun pinangkani. Siap. Siap. Niki wau nggih wonten ingkang ngersakne podang kuning ya. Nggih. Bu Susi guru matematika lho wonge kowerenge ramu. Bu Susi. Bu Susi aja kereng-kereng, Bu. Anakku gak tak sekolah nang kene nek kereng. Ora ketang sak klumik dibawani ta. Nggih. Mangga Mas Darmo. Aku sing bawa. Bawa podang kuning saged ta? Lho pripun kembarane Mas Akbar? Mas Akbar iku bisa apa? Bawa ya. Nyak dikira ra iso bawa. Iya. Pisanane piye kae? Nah, Cenat. Nadian marayar kemarai. Ora jare Nadyan wujud mung peksi agawe talining bronto Kleru kuwi. wis tekan jula-juli hubungane lho kok. Agawe ta. rai we Ora. kaya dalange Ora. marai Ora. agawe talining bronto dalang apa balan dalang marai Gak. Maaf.
Maaf Pak Marai Kabeh diseneni. Seneni nek. Halo. Iki lho. Iki lho. Selampu digandrung. Padha ireng ya. Iya. Alus manis tur mbrak ati. Upama kowe, ayo terokno aku. Upama kowe Dadi kompor, upama kowe dadi kompor, aku kang dadi wajane. aku kang dadi wajane. Kok iso Mas Mondol? Kok iso Mas Mondel? Esuk bengi aku nangkring terus Mas. Sak bendina aku nangkring terus. Iya. Boleh. Terus lanjut nih. Umpama Umpama kowe dadi kembang. upama kowe dadi kembang, Terus Mas. aku kang dadi tawon. Kok saged Mas Mondel? Esuk tak entup. Awan tak entup. Bengi tak entup. Sak bendina kowe tak entup. Iya. Masuk. Pinter. Apik men Mas. Ya terus. Ayo tak entup. Lanjutnya bomomu ki lho. Lanjut kok arep Kok malah ngentup ae. Ning panggung untuk. merane panggung. Wes suwe nggon kula lono. Memang ya sak brebetan ya mirip karo Mas Akbar. Mirip bener, mirip. Nggon swara ya persis ya, persis. sira-sirane lho kok ya. Irung-irungane lho. Kembar soalnya Pancen Pak. kembar kok. Iya. Apa to kembar? Cangkeme jembar. Terus. Golek isi podang jenar. Isa. Arep nyapa wi? Arep nguyuh. Nguyuh ning dhuwur panggung. Wong jenenge wong gandrung yo dipangku barang. Oh, ngono. Iya. Ora Ben ketok leh mesra. Iya, benar. Ipe Iba bunga ing atiku. Iki kuwateran sampean, Mas. Sopo mong dalange pengen nih? Iki kuwateran sampean, Mas. Alah. Piye tanda? Sampean iki iso gandrung apa ora? Iso gandrung ora? Wong dine lungguh ngene kok iso. Nek karo bir kita iki kuda-kudane kudu kuat. Sing kuat. Ora kok kuda-kudane sing perlu kuat. Lah terus Lek dipangku terus wonge meneng ae no wong lanang ya kuat. Lah terus Lah nek dipangku terus bokonge ngene. Lah sampean sikil Penjiwaan kok. Pertama aku kuat, suwe-suwe aku yo keri to. Yo terus ditekke yo. Nyanding Terus. iso. nyanding bisa dadi diunggah nendal terus ditampani kendang tombo tak dung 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 dung. tombo. Ayo cakil, mana lo dadi cakil bareng. Cakil, trak tung. Ayo dicakil. Wah, edan tenan. Jatran. Cakile. Cakil kene lho, cakil terampil kok. Tenampil. Lo ora tau dadi cakil. Iso. Iki lho cangkemane iki lho, Nun Sewu. Lah. Ayo. Cakil ku nganggo cangkeman. Oh. Tak deh. Weh. Oh. Takut. Dadalah. Wih, capek kayaknya. Wapeng. Iya. Wih, dasar dicopot. Untune iki lho cangkeme iki lho cangkeme lho Ki mang untu to? untu Tak kira ki kon karo mangan. Jebul ki mang untu. Aduh, keliru. lah saiki diuntune Wis kalu untune. Cek saiki.
sik. Ngombe sik. Ya podang kuning ya, Mas. Nggih. Buka celuk dilanggamke sik kendangane Gonggo Mino. Oke. Mangga, yuk buka celuk. Mbak Bir, Esa awan ning omah wis ora Mbak Bir kita ayo. Matur nuwun Mbak Bir kita. Pun podang kuning, podang menika burung, burung Nggih. menika terbang, kuning menika lambang simbol emas. Semoga dengan lagu podang kuning ke depan SMA Negeri 2 Nganjuk dapat terbang menuju keemasan. Amin. Hebat. Diteruske ya, teruske ya. Nggih. Wonten Mbak Sri Wahyuni. Mbak Sri Pesek. Iki cocok nek karo Mas Mondol. Nggih. Sepati yuk jumeneng Mbak Sri Pesek. Jumeneng. Motor cok. Wilujeng dalu Mbak Pesek. nggih wilujeng dalu. Jane asline irung ngene iki ya ora pesek lho jane ya. Oh mboten nggih. Iya termasuk mancung. Tapi mancunge menjeru ngono lho tadi. Mboten apa-apa. Ora apa-apa ya. Malah menak kok wong irung pesek niki umure malah dawa. Amin. Nyawane malah awet. Kok iso? Hambekane irit tok. Srit. Oh iya malah awet urip. Lah iya kan kudune wis seneng nek duwe bojo utawa pacar model kaya Mbak Pesek ini. Diambung ya penak, Mas. Oh diambung ini ki irung kena lawe mak. Modele kaya Mbak Sri jeruk Pesek sap. menika nggih Nggih. anu Pak Yuda. Pripun? Pak Mondol menika nggih nyuwun berkah pangestunipun Bapak Ibu Guru Dwija menika menempuh pendidikan wonten ing isi Surakarta S2. Menika badhe Nggih. lulus. Wah, S2. Pangestunipun. S2. Jurusan apa? Jurusan apa? Penciptaan musik. Penciptaan musik. Oh, tukang gawe ketipung, tukang gawe gitar. Nek pesen gitar, pesen ketipung rene. Boten, iya. Mas. Penciptaan musik Pak Yuda. Lah nggih Musik jiwanya itu jiwa komposer. Membuat lagu. Jiwa gamelan Pak Mondol ki apa iso? Gamelan-gamelan ngono apa ya iso? Lho. Sampeyan iki dadi dalang blabek nyek wong ae lho. Merendahkan aku terus modele. Merendahkan piye to Mas Tik? Mbak Sri Pesek penciptaan lagu-lagu, musik-musik gamelan iki jelas mumpuni Pak Mondol apa iso? Apa iso kowe ning gamelan? Musik apa iso? Ibaratnya gamelan ini nak enek suwuk, enek anu. Enek suwuk, enek buka. Heeh, buka. Iso apa anu ngono? Iso. Iso no. Enek suwuk suwuk. pamane piye? Enek suwuk, enek buka. Terus bar buka, bar buka ya terus ngombe to wis buka kok. Kuwi Pak Poso. kuwi maksudnya buka gamelan, buka apa? Buka bonang no. Apa wi? Buka bonang. Upamane apa gendinge Pak Yuda? Umpamane nuwun sewu apa kae sing biasane anu kae? Apa sih? Ayun-ayun. Ayun-ayun. Ayo kok buka saking pundi Pak Mondol? Kok bonang no. Bonange bukane piye Pak Mondol? 6 1 2 nempyong. Wedar. Ora kalah karo Mbak Sri Pesek. Ora kalah. Balungan nututi. Terus nututi. Rolu jilu molu jilu molu. Sampeyan iso maca notasi tadi? Roji nem luru jiro gong. Salah apa ora? Bener. Liya sing Anu misalkan apa kuwi ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka bonang no. bukane bonang. Bukane piye? Bukane bonang. Bonang bukane piye? Nem luru jiro nempyong. Kok padha karo ngarep mang? Kok padha karo ayun-ayun? Pancen gamelane rada mirip-mirip. Oh. Ibu Upamane Pertiwi. sayane. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Saka bonang. Bonange Piye? unine Ibu Pertiwi piye? Nem luru jiro nempyong Ibu Pertiwi dadi. Kok padha ngeh lho. Pancen gamelane mirip-mirip. Babar layar. Babar layar saka bonang. Piye? Nem luru jiro Nempyong. Kabeh kok nempyong. Apale yo nggo kuwi. Piang-piang ae. Pak Mbak Sri? Nggih, Mas Iki Akbar. wonten sing nyuwun nggih. Napa? Wonten sing nyuwun Sutresna Budaya ingkang lumantar WhatsApp Nggih. menika yang bernapaskan musik lamunan. Oh, Weh. makaten. Hainje. Lamunane bukane buka apa, Pak Mondol? Lho bonang. Piye? Nem luru. Lah. Wes, Mas. Lamunan kok bunang. Rata. Pun samapta nggih, Mbak Sri? Samapta. Yes, ya. Yo, lamunan Pak Tris, yo, musik, yo, berpacu dalam melodi. Yuk, celorot gatos.